Gandan ingkang sekar kadung lan kembang-kembang menur kang esmarum winur lan hoyotan katiku sumo mangambar-ambar mawar kuku sing dupaku melon kelon-kelon mawar mega lir membo bathara bidaling para wadya ginaribuh panyayah bata rubuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan piwah kasantosan mugi tansah kajiwa kasari wonten ngarsa panjenengan dewa sami sumrambah dhateng kula. Kunjuk ngasripun para bini sepuh aji sepuh ingkang sadugi hormatan. Kunjuk ngasaripun pun Bapak Suyatno dalasan Ibu Sagotrah Kulawangsa Purwadene Ibu Besah ingkang tuhu kinurmatan ugi. Kunjuk ngasaripun panjenenganipun Bapak Pamengku Wilayah ing laladan kebon kopi Bintaro ingkang sadugi nabekten. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng papanggihan malih kalian kalau sarincang campur sari cahaya budaya Nusantara ingkang kapangarsan dening Raka Mas Waseno mijil saking laladan Halim Perdana Kusuma wewengkon Jakarta Wetan. Saderengipun semoga kula dari akan mujuk ras pujo adalah puji syukur wonten ing asma Allah Subhanahu wa taala. Dene kula adalah panjenengan sami taksih kalimpahaken rahmat so nikmat ingkang boten kawilang. Wabil khusus nikmat sehat wal afiat sehingga kita sedaya taksih saged nuhuni menapa yang datur atur pamundhut saking pun Bapak Suyatno adalah Ibu Yanti Sagotrah ingkang rikalegan kabiji Nedya Hamiwaha putra Hamisuda Siwi ingkang asma pun Nabila Ayu Rizki ingkang sampun sembodo kajatu krami dening putra saipun Bapak Haryatmo almarhum nupra dari Ibu Yatmi ingkang asasidih pun Abagus Rian Wardianto ingkang sampun kalampah ijab saha kabul ing wau enjang sakalangkung tabuh songo kanthi lancar rancak boten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Dewatunipun purgah kakung sumarwi kang sawu hormatan. Kawula sakadang sowan campur sari cahaya budaya sinengkuyung dening Purbaya Audio Sound System. Miwah makarya sesarengan kalian cerah foto cijantung video syuting hanganti Tri Widu wati ingkang sampun samapta ing gati sawegong drungan arsa jeneng dewa sami ing mbok bilih panjenengan sedaya dereng tepang mangke dipun tepakan setunggal mboko setunggal nggih ingkang angga setunggal iring ler menika rada suwe ra ketemu nggih Mas. Mbak Yati Hapsari moga para jumeneng Mbak. Awan dene widu wate ingkang kalih. Iki gawan kotake cahaya budaya Nusantara. Mbak Yu Listi, monggo marang jumeneng Mbak Yu. Awan dene widu ingkang pamungkas asesilih Mbak Ica Korma nggih. Oh, Mbak Ica sapa mau? Kosma kok Kurma sih ya, salah nulis yen pangapunten. Ini salah satu jebolan dari D3 Indonesia. Yes, siap nggih. Mbak Ica Kosma. Mas Rebun, para prekakon semua ingkang satu kehormatan.
mbok setunggal sampun kasuwun jumeneng mangke mbok bilih panjenengan sedaya nyuwun atur pamedhek lelagon nggih mohon ndandut nggih monggo campur sari langgam nggih monggo kepareng jumeneng mangke nggih nggih sak sampeyan lagu pambuka kepareng monggo kita rampe serangan nggih joget bebarengan nggih Wilujeng siang Wilujeng Hampir Sani semoga yeah!